masuk. Riwayat buka cerita wong yen lagi gandrung ono panggonan kang etong aku kowe iso kandhang rasa pawitan ati suci tono rasa wis lunga sawisi aku masuk pol tak baik dia rasukan masuk pol ayo mas pasang juga buku masuk pol ini riwayat buka cerita wong yen lagi gandrung ono panggonan kang etong aku kowe iso kandhang rasa pawitan ati suci tono rasa wis lunga sawisi wis mokan kepaprasasti mirang isin padha dilakoni Bapak sakit diwolan ragamu manut kriti poso nyawan omah suwung kang ketingan. Oke, terima kasih waktu
pada Bapak dan masuk Polres. Melon Bapak.